curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor. Kiana cerita manding sekang pedalaman Irian Jaya. Rika ngerti lah ya, sing jenengan pedalaman Irian Jaya gue tesiana suku-suku primitif. Suku-suku sing jan kayan-kayane angger ngerti wong asing, kuwi jan gelem di celep wae dipateni langsung kuwi angger ana wong asing dongol nang daerah primitif kuwi mau. Wah, kaya kancane nyung. Kancane nyung ceritane ya nembe bae bande Kang Banten nembe bae merguru ge. Jenengane Tole. Nah Tole saking suwene nang Banten ora kemutan dalan maring Cilacap. Kesasar maring Irian Jaya gue. Wala nana be ya, dambar kesasar nang Irian Jaya nang pedalaman primitif gue mau. Ternyata nang kana ya diadang nang sekelompok primitif gue mau jumlahnya ana 50. 50 wong primitif sing kayan-kayane janang gerendeleng nang rai-raine gue kayan-kayane janan ulagi haus darah. Lagi kepengin banget mateni wong, lagi kepengin banget mangan sate wong. Weh, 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 weh. Apa ora kejet-kejet to nih kayak ya? Tiri ki bae langsung yo. Weh. Kakek-kakekan wong. Aman apa kae? Raine lek kelek. Kulite pada ireng, raine pada dicet bluntang blanteng. Gawa tombak. Ora klamben katokane karo rafia. Lagi nyong nanti kia tuh sasar ke arbadi mari Cilacap malah sasar ke nyong nanti kia ya ano aduh dulu katanya bukan pada merek kia aduh berangkat pakai katanya pada nunjuk nong ada tepak nanyong kia aduh mati ya nyong aduh mati ya si kia nyong aduh ya aloh kia kepribe kia aduh nyong bebali merguru karang Banten armari Cilacap malah sasar maring ini ke daerah apa kia nyong ditolongin jajal aduh tapi aduh nyong tapi orang panik kia nyong orang panik kia nyong kudu tenang kia nyong mau lagi arep bali dini ali nang gurune nyong jadi nyong nak nemoni bahaya nang aring dalan nyong kan gosok ali nyong angger harus digosok jare wong gurune nyong arep tekan ulungi. Jajal sing jajal nyong. Sak. Loh, kenapa ki teng dadi mendung malah mendung ki? Malah gledek barang. Aduh, anu apa ki? Wah, iya Kang, ki lagi panik-panike ki mau ya. Kakek Tole lagi wedi banget ki, kena nur dipateni nang suku primitif kowe mau. Nah, siji lawan 50 ya nu gludak ya. Kemutan dua alih-alih dine nang gurune. Jeneng anggere nemoni marah bahaya, alih-alihnya digosok langsung gurune teka nulungi. Lah temenan ge, barang wis digosok alih-alihne langit berubah menjadi mendung, halilintar di mana-mana. Barang terus kaya kue, kanan-kanane ana suara sing asale kayan-kayane nang dhuwur langit, menggema suarane. Kayan-kayane gurune teka ge lho kayan-kayane luar nulungi kayane lho til ge bayo. Kemana hutan si kepriwe kenyong aduh nyong dipateni kena suku primitif tulungilah guru nenyong teka guru aduh nyong armati ke mulidar mati si kiki kepriwe ke kok sia-sia nyong limer guru mari rika guru ngelmu nerika udah sedamal nana nyong kan gak nyong mati si kiki ke hei anakku kebeden ya kebeden tapi uli kebeden kelah jangan ngasih menurut jajal kato kek ngisi-ngisi nak paling gede aku jauh-jauh apa dandani disini kan katoknya jajal ayo dilorot-lorot tangan gue ya katoknya nyong antek lorot guru aduh guru nih nyong teka alhamdulillah aduh matur nuwun kayak kepriwe kayak guru kayak nyong ngerti patennya yang suku primitif kayak banget kayak wongnya kayak pada baris kayak aduh padanya kelip tombak karena sehingga kelip panah kayak kepriwe kayak duh guru nih nyong tulungin jajal aduh gue rasa khawatir ajalmu durung siki kematianmu gue urung ngarep siki ora usah khawatir sing tenang atine ditenang nang dipit lah ya kon tenang kepriwe nyong iki lah jan urunan nang wong dewekan gane sisi lawan seket ya kejet-kejet nyong ya guru tenang bisa tenang apa kok sih ya kowe wis merguru maning nyong aja khawatir kowe durung ngarep mati siki
Angger kuwi menuruti kata-katane gurumu ki. Wis, manut bae karo perintah nyong. Kuwi ngelingak ngisor, ngelingak ngisor kuwi. Nang jejer sikilmu ana watu cacahe telu. Cukup salah siji sing tengah langsung serampangaken maring pimpinane sing primitif kae. Cepetan. Wah, temenan guys, dulur, ke ternyata kakek Tode manut bae omongane gurune, omongane suara sing menggema kowe miki. Nang isorana watu telu dijukut sing tengah langsung sekuat tenaga ngono tenaga dalam disrampangaken maring batu ke pimpinane primitif kowe mau. Seplok. Wah. Nah, apa yang terjadi? Ternyata barang pimpinane wis disrampang watu, pimpinane grudak. Grudak metu getih. Malah keton-ketonnya kayak luar mati kayaknya tuh. Nah, otomatis kesakit wong primitif kayak mau langsung kesuh, naik darah, tambah jengkel, langsung gue wong siji gue diserbu nang suku primitif gue anak wong sakit. Aduh, kayak keprimitif kayak gurune, aduh, kayak tadi mana-mana kape gue, aduh, pimpinannya sakit ini nanyong kayak keprimitif kayak gurune gue, aduh, kayak tulungin yang guru. Bagus, bagus. Kowe wis nuruti perintah nyong. Nah, nek mau kowe pancen durung arep mati, tapi sekaranglah ajalmu sudah tiba muridku. Loh, maksudnya apa kene guru? Jarane ngurung arep mati siki, mau rene ngomong. Tapi bener mbok omongane gurune kowe, mau gue urung saatnya kowe nggo mati. Tapi nek siki kowe nembe kuat mati kowe. Guru kentir, kentir. Curanmor, pencurian sepeda motor. Ih, salah. Curahan perasaan dan humor.